Sancutku mergo tumanjing samudra tren wiraganya banyu sumaput wentes angganira sumingep nampak migek jaga kang waris Kapanaga kumambang Doro Beto kakang nalika ing ngarep pun kakang wis paring dawuh karo Siadi ibarate Pandhawa kuwi wong gegawa ora saya enteng saya abot sebab sing bisa munendraning pun kakang mung kadangira Yayi Arjuna. Iya. Mula aja kaget yen to Siadi iki mengko kowe bakal nyumurupi lelakon kang gegirisi. Aku ora wedi. Lelakon apa wae aku wis tau mlangguli. Ya syukur yen to pancen mengkono. Dara kowe wis samapta gati sawiga diri. Ya aku ngestake dawuh bagus yen to pancen ngono. Coba semenia sawetara. Ya. Piyak. Ora ngono. Piyak-piyak ki ning apa? Enten tamu. Tamune sapa? Kula. Lho, nek dapurmu iki nganggo piyak-piyak lho. Mengkiye. Piyak-piyak niku nak pratandha enten tamu bener. Piyak-piyak kuwi ana tamu. Kuwi nek ning kraton Ratune Lenggasinewaka, para wadyabala padha ngadhep piyak-piyak iki padha miyaka lungguhmu iki ning dayoh. Lah iki ning ngora-ora kaya lambemu piyak-piyak iki. Sing mbok piyak iki sapa? Ya pokoke ning dayoh. Lah ya tamune iki sapa? Wonten Menarendra badhe pinanggih kayang panjenengan. Wah, jan gawa napa-napa le. Saestu. Wah, beto oleh-oleh dibuntel taplak. Ora tuwa gawa taplak iki. Saestu kuwi sapa? Narendra Ngasinan. Lah. Ratu Wistina Prabu Duryudana. Oh, Yayi Prabu Duryudana. Heeh. Ya nggih. Lah karepe kersane arep apa? Duka, kula mboten ngertos. Oh, ngono. Nggih. Wau pun ngendika kalih kula. Truk. Kok Prabu Kresna wis mu. Pun aku sanga wau. Ajeng ngejok lho pripun kula ngaten. Wong edan. Dara, apa? Semingkira luwih dhisik ya. Astinama Prabu Duryudana alana ngandika dhuharing ingsun Perkutara den kepareng kene sigra Arya Sena anjujuk Dayuang Durna Risaksana mangenjali
Satu siwayen Koko Prabu Dwarawati kula ingkang sowan Yayi Prabu Duryudana sami karaharjan rawuh paduka Yayi inggih kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu Raharja pisuwan kula sajak wonten wigati menapa Yayi Prabu sumengka rawuh wonten madyaning Makambang menika Koko iya pesajan iki mawon kula sampun sawetawis dinten mapan mesanggrah wonten ing Jalatundha menika ing pangajap kula kepengin inggih menika wungu nindranipun Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Nah, nyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng wungu anggen paduka nindra. Rene paduka Kanjeng Koko Prabu menika setunggaling pamong kedah adil. Liripun Koko Prabu boten ketang namung sak kedheping netra monggo Koko Prabu kula dherekaken rawuh dhumateng negari Ngastina dinten menika kula badhe ngawontenaken pahargyan ageng-agengan badhe nyungga-nyungga rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna pun kakang badhe kaboyong dhateng negari Ngastina inggih perlunipun menapa sak menika blaka kemawon Yayi Prabu kagunami kula kaboyong dhateng negari Ngastina Koko Prabu kula sampun nampi wangsiting menawi Koko Prabu sampun wungu saking Rindra kepareng rawuh dhateng negari Ngastina ibaratipun ampeyanipun Koko Prabu Kresna menika tumapak wonten negari Ngastina ing benjang Baratayuda Jaya Binangun kula badhe ungguling ayuda. Oh, dados Yayi Prabu Duryudana sampun netepaken menawi Baratayuda menika dados Koko Prabu dados. Nggih. Nggih, Yayi. Pun kakang katemben kemawon nampi nugrahaning Bathara. Menapa ingkang kula sedya dipun keparengaken dening Gusti. Sakmangke ngaten Yayi. Pun kakeng boten badhe kawratan namung kemawon Yayi Prabu cobi keparenga menggalih kanthi wening sarta kula aturi milih liripun milih kanthi pundi Yayi Prabu badhe tumapak ing Baratayuda Jaya Binangun inggih mekaten ing tembenipun Yayi Prabu Duryudana badhe kabiyantu Ratu Sewu Negari sak gegamanipun kaliyan dipun biyantu Ratu setunggaling kula monggo kula aturi milih salah setunggal Yayi monggo mumpung menika pun kakang kaiden dening Gusti menika wiwaraning kamulyan tasih binuka dening Jawata. Namung menawi Yayi Prabu sampun milih salah setunggal dipun lintokaken. Monggo. Ratu setunggal Koko Prabu Kresna kaliyan Ratu Sewu Negari jangkep sagamanipun. Mangke rumiyin. Badhe kula manah rumiyin. Riyen dipikir sik sing penak. Dinam-nam dining-ning tenan. Ampun ngantek klirune milih. Mungkin nek klirune milih pengentuk anduk cilik kali sabun. Boten sekeca penggalih riyen. Nggih. Nggih, Koko Prabu. Sampun pinanggih nalar kula. Nggih desudi Yayi. Ratu setunggal Koko Prabu Kresna kaliyan Ratu Sewu Negari jangkep sagamanipun. Nggih. Yayi Prabu pilih pundi? Kula pilih Ratu Sewu sagamane. Midhanget piyambak suwantene ngakasa gumaludhuk guntur ketuk mracih nani menapa ingkang dados panyuwunipun Yayi Prabu kasembadan ing benjang Baratayuda paduka badhe kabiyantu Ratu Sewu jangkep
sak gegamanipun matur nyuwun pamit Koko Prabu. Dipilih karo Kakang Duryudana. Mati. Ora bakal Prabu Duryudana kok pilih ratu siji mesti pilih sing akeh. Ning Siadi aja banget-banget kok mung percaya karo Prabu Duryudana. Prabu Duryudana ki ratu ora kena kanggo paugeran. Coba dinteni sedhela. Piye Prabu Duryudana dadi ning lalakon iki mengko? Durnaena karnaning bawana lumajaring ratri cinandak risantrasa jumena linenggak janggal nira benjan lho cuma dawuh nggih kados pundi anggen paduka boyong kawan ingkang Raka Sang Prabu Sri Bathara Kresna berkah pengidunipun Bapa Penemban Begawan Durna kula sampun angsal damel nggih sampun kelampahan boyong kayang Kang Raka Prabu Kresna sampun lah lajeng Prabu Kresna pundi mangke riyen niki wau kula kapuri milih dados pundi ing atasipun Ratu Setunggal Koko Prabu Kresna kayang Ratu Sewu Negara sak gegamanipun kula kapuri milih jalaran menika sampun nyaketi Barata Yudhajaya binangun lajeng pendhanipun anak Prabu kula milih Ratu Sewu. Wah, lho. Wah, ten pundi to anak Prabu. Kenging menapa paduka milih Ratu Sewu? Wah, lho. Hei. Lole ora mati gawa kalor kidul. Mikir pripun? Ratu siji aku dibaya dikaya apa? Karo Ratu Sewu menang ndi? Ganep sak gamane. Walah nggih tenan iku diapusi. Diapusi piye? Mangke riyen. Menan pilih Ratu Sewu. Nggih dirupuk Ratu Sewu mongko ratune pekok kabeh. Ora iso perang ning karemane ming turu mangan karo royal ora to. Piye kuwi? Ora. Tono jera betah melek. Benten kaya Ratu siji. Prabu Kresna. Kresna niku sinten? Kresna niku Bathara Wisnu mengke nek pun Tiwikrama wujud dadi Bala Srewu. Ratu Sewu niku didak kletes-kletes bongkok kabeh. Klentu nggih, Pak. Parah.
nyuwun pangapunten Koko Prabu. Wonten menapa Yayi? Kala anggen kula milih dereng kula manah kanthi wening Ratu Sewu kanyan Ratu Setunggal sakmenika Ratu Sewu kula wangsulaken kemawon Koko Prabu. Kula pilih Ratu Setunggal Koko Prabu Kresna. Sampun kula pilih Setunggal kemawon. Ratu Sewu kula wangsulaken. Kula mboten kuwat ngingoni. Saestu Koko Prabu. Kula rintu paduka kanjeng Koko Prabu kemawon. Mangkir piye? Nyuwun pangapunten. Prabu Duryudana ki ratu apa cangon? Yayi, kula aturi enget to. Lati lan pakarti kudu nyawiji ucape batine tuwindake kudu padha nek iya nek ora ya ora. Mila Tresna menika mboten tentrem jalaran ratune ora duwe adeg-adeg. Kala wau kula rak sampun matur, Yayi. Menawi Yayi Prabu sampun milih salah setunggal sineksen isine jagat, Yayi Prabu nggih midhanget ing akasa gumanudhuk. Tegesipun sampun boten saged dipun lintokaken. Sampun kula lintu kemawon. Kula tombok pinten mangkurun. Larang. Dijoke tombok. Nyuwun pangapunten Yayi, boten saged Yayi Prabu kedah narimah. Tembenipun Yayi Prabu menika benjing badhepun biyantu Ratu Pengpengan Sewu Negari. Sampun setunggal kemawon Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Ratu Cangkeme ping slami. Ketanggor Alguju. Yes. Ratu Cangkeme mencok dugang. Aduh. Hah, jan. Kathokku malah suwek. Wong edan, aja kirbet-kirbeti. Parat aja gembira ndasmu. Werkudara dupek kowe kaidhet dening Gusti. Ditunggone karo Prabu Kresna. Elinga besok alakake Ratune Sewu. Genep sak gegamane. Ora urung para Pandhawa lebur tumpur tanpa dadi cangkem. Kaya itu sih besok tak cicil saiki sakarmu.
bangkah angkro srut sumbar lindu bumi gunjing kumaludo untur ketuk mokan dolonidi iblis lanat Werkudara wong kang kaya kowe pamer umuk ben duweni kadik dayan yo enten ana sawetara aturke kawan Koko Prabu Mandura dadi apa